Ayo kayak kau kidul kayak sopo ngono kalo. Urut kalo. Erek ta ge. Eh erek no. Erek podos aku ora pate aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku karo buke, karo pake lagi ndelok sawah. Sawahe lagi didos. Kok rambleh mulai. Iki panase pol. Panase ra umum. Ki mau lagi ngeteri. Ngeteri kopi, karo ngeteri rokok, karo ngeteri jajan, guys, di sawah. Sawahnya wis didos. Iki panase pol. Mereka yang di cadangan ya? Dua mamat dari di. Oh, dari kumun di. Yes, karek sing ijo. Kurang telung gon iki, sing sak gon wis bar. Ini parno kono sak iki belum. Karena pati mak. Wah, yo. Ya tak resikno lho. Dua sing cek iki kan siji. Lah. Kayak derek. Derek kira-kira. Kayak. Di mana kertas? Mau kayunya pindah ae. Iku ini jopo ae. Kas garing nih parmi ke. Ayo, mulai. Kok mulai? Kenapa mulai? Biar aku kan dulu ngeret ya. Engko neng ngeret kibar luhur. Cek ngeret cek. Nah iya neng ngeret. Itu neng ngeret. Ngeret toh. Nah, cek meren neng sekolah. Salah iyo. Jawa gila. Mau anak ayo sama abangnya. Anu nek mulai ngeret anak mati umur. Lomboknya ratirai bu. Enak lomboknya sitok loro. Yang kene lho. Guys, sing ngedos lagi podo leren. Lagi podo ngopi. Kita sambi golek lombok eman-eman enek siji loro iki ra dirai engko tewas bosok. Sing ngedos cek leren guys. Panas. Cek nututi buke golek lombok. Nah, ini kita tahu ya, nih.
Lah ya tuwek pol. Wis tuwek pol iki wis teko pol iki. Ya ora, gak enak ijune iki. Senam ya. Kabeh wis kuning tuwek. Yo entane ta wete, wete entane. Heeh. Fotone ngono. Jan nemen tenan iki. Wete ya ngono kuwi. Iki lho Bu sing gone pojokane iki lho gone Mariano lho kan. Iya garing. Golek kemangi. Ya apa kemangi? Garing-garing. Sing dhuwur iki wis diret, guys. Kurang sing isor iki karo sing kulon kae. Moga-moga berkah. Kena nggih mangan anak putune. Eman-eman lomboknya dirayai. Nek isek no lho. Wis tuwek iki, guys. Wis tuwek pol. Iki. Masuk iki nek kok dene. Iki nunggu ngarepe kae sik leren lho. Ayo rame. Cek sawi. Nggih. Ini Mas Prin ya. Ora entek lho. Ya Allah. Iki sapa Pak Yadi? Malah di sini Pak Yadi tau nggak apa? Iya Pak Ari dulu. Yang ini kok nak ngerai kari dewe gitu ditinggal lagi? Ditinggal lagi nak ngerai kari dewe ini gitu? Apa mbakai wong asak? Dana si ijo-ijo nih lho bu, yang pinggir ini. Nah ya, anak si ciloro ini lho. Tempe. Enak ya? Nenek lemtoro-lemtoro, jadi pateni ini. Cuka ini. Cukak lor di botok campur tempe tahu ya enak pokoknya campur di lemtoro tahu. Jadi siapa wih? Mas Andi. Siapa tuh, Imang? Siapa yang bawa motor, Imang?
Ini jambu ya kok ya rawuh. Nek jambu ku kok rawuh. Nah, terus jambu kan mulai ini. Bu, celana ini apa? Pengen dalan kene nek longgo, penuh gak tanduran. Apa nih? Nek ngedos sih. Nah iki. Ini ora apa-apa nek aku. Nah iya. Itu minggu. Tambah panas lah. Iya. Kono kok hijup ya? Ini tok. Telisai kok sak sore ora.